Satu tadi dari bulu dewata tercinta yang sangat mistis, sangat luar biasa di depan panjenengan, ditarikan oleh anak-anak sekaligus putra terbaik daripada tuan rumah dan cucu terbaik tuan rumah. Kita tonton Randel bersama Kudo Yakso. Thank you.
rasa sinetar jroning angka yo pancen sae ro anak-anakku yo ati-ati kuci bangsane jenjetan priwayangan gunggoyo panas pati saluwang kopesaku meneng ati ora karo bali ke saku meku cemoso diatur ning asatu bumi lan perang kelati muka-muka rahayu Mas Yanto sakeluarga rahayu masyarakat Gunung Sari sedang rejo rahayu Banyuwangi rahayu Nuswan Toro Yedi mulo lapet kalipun jroning pamoyaning kautaman kuwi dasare teko wartane ora suling ora tutu kuwi sing yedi kowe kabeh pangit sowan tai panguwasati sing bakal ngesi sukerta ning jagat. Kula kalung kali kirmatar rahayu rahayu Oh,